Tak golekne kanca meneh Mas Gareng. Injih, Mas. Iki ana sing ngersakake ya kuwi jaranan Mbak Winong. Nggih, Nduk. Jaranan. Coba men jumeneng cublak suweng. Winong Nawangsih Tulungagung punya. Yo. Mas Gareng pun nate pinanggih kalian Genduk Winong. Alhamdulillah, Mas. Pun nate. Pun namung sepindah niki. Wong kok yo terus cethukku ke kapan, Mas? Basane kula ki menggur AKDP lho. Apa ki antar kota dalam provinsi. Nggih. Niku wong kula ki nggih lek jenengan kan teng isi. Lah kula UGM. Wah, Ngayuk Jakarta. Alah Universitas Gandulan Montor. Wah iya. Mumpung panggih niku mangkenalan. Mbak Winong, wilujeng dalu no. Nggih wilujeng dalu. Minal aidin wal faizin. Nggih minal aidin wal faizin. Sepinten kelepataning kula nyuwun pangapunten. Nggih kula semanten ugi Pak Gareng. Alhamdulillah Mas ngeten iki lho. Gandes luwes nyenengne ati. Cara buah Mbak Winong niku napa? Lho paling boten anggur to, Mas. Anggur. Anggur. Kok iso anggur? Mbok ora dadak dionceki, ora dadak dikumbah langsung dipangan. Tus. Sik, lha iki Mbak Umi Hafifah cara buah napa? Mbak Umi Hafifah niki yen cara buah ngoten lek teng desa ranti. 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 Kok ranti? Ranti niku nggih cilik, nggih. rupane ireng, wukeh cembul-cembul ngoten, lebu bleng kena kanggo tamba. Oh, kowe tunggale jamu berarti kowe. Kena nggih jamu, kena nggih tamba tresna. Nggih. Lek Mbak Birgita iki. Birgita lho. Wih, jane kaya gini iki lek terus buah napa? Jane ngeten iki lek cara buah niku nuwun sewu lho, Mas. Manggis, Mas. Manggis. Manggis. Kok manggis? Manggis niku tidak pernah bohong. Sing buri 5, jerone ya 5. Nggih. Niku Mbak Bukesi napa? Bukesi to? Heeh. Lek Bukesi niku sakniki napa kula rumiyin? Yo sakniki wong piyayene saiki kok. Sakniki to? Nganti elek surat tak janah we. Mboten lek Pak Bukesi niku nuwun sewu. Cara buahe ngoten melon tanpa biji. Melon. Layak gilap weh ayo. Melon tanpa biji. Tukune ning dengok etan kono, dibuka marep ngulon, seret banyune cur. Dulur pengkol, dulur bringin kabeh padha seneng. Yen kuwi bar Bukesi Mbak Trihastuti, Mbak Tutik. Mbak Tutik niki lek cara buah Mbak Tutik niki nuwun sewu lek semangka. Kok semangka? Nggih, semangka niku dipangane lek pun ming wayah poso. Nggih. Dadi lek ora poso ora dipangan ya. Nggih, ora poso ya ora tau. Wong jenenge semangka kok, Mas. Nggih. Oh ya. Selanjutnya. Nggih. Malah kok semangka ya. Mbak Lia, cara buah napa? Mbak Lia mriko to? Nggih. Nuwun sewu lek Mbak Lia ke. Nuwun sewu apa ya? Sik niki kula cedhaki ngoten pareng nggih Mas nggih. Nggih, watan aja didemek. Mboten namung kula ambet tok. Lek didemek ngentut kuwi. Mboten ora malah seneng kula. Cedhaki ngentut niku kula demen Pak nuwun sewu Mas. Alah, pun kecekel Mas niki. Apa cara buah? Pace. Kok sia-sia. Oh, mboten sia
Warpo sio. Kuwi seniore Parasinden lho kuwi, Warpo ora senior. suarane apik. Warpo senior Parasinden njenengan aja nyedak kulek ngentut. Lah urung ngatek ngentut bae tambet mabel. Lah iki kaya pace. Ketoke kok koncone. Men komplit Mbak Lisa cara buah apa? Lek Mbak Elisa lho. Lah wis bendina teng mriki lek niki kan nggih buah kesukaan to. Oh, makanan sehari-hari. Makanan sehari-hari komplit kabeh kuwi. Apa kuwi? Ya seneng semangka enek. Terus apa kuwi melon enek, terus duren enek, terus anu salak enek, terus apa wis pokoke buah-buahan kabeh enek ning kono. Gandene sitok sak kresek. Sampeyan cara buah ya apik kok. Oh, napa Mas? Cara buah sampeyan iki pelem. Pelem alhamdulillah. Pelem sing luwegi rupane kuning semua abang kae. Nggih, pelem. Ning digondo codot dadi ya ngono kuwi. Mboten napa-napa Mas, mudhun jruk, tunduran codok jenengan dahar. Iya. Nggih. Lambene. Pak. Nang iki lho nang. Ayo. Nggih, Mesti ya penggemarmu ana sing ngersake jaranan. Nggih, Mbak Winong niki napa melih niki teng bumi Reok Ponorogo, Mas. Nggih. Pokoke ya jenenge jaranan iki tidak hilang dari pandangan seorang penduduk Ponorogo. Nah, nggih. Nggih, Pak. Halo. Niki sakderenge nembang kula ajeng tanglet angsal. Oh, boleh. Niki wau kan kula kalih Mbak Birgita, kalih Bu Kesi, kalih Umi kan kaget to nek Mbak Elisa niku jomblo. Kok jenengan niku malah ngwertes niku sejauh apa to jenengan komunikasi niku karo Mbak Elisa niku? Kowe iki cah cilik iki guru urusanku karo Bu Kesi karo Mbak Lisa nyapo cah cilik melu-melu. Kula kan kepo lho, kula kan sayang Bu Kesi to, Pak. Terus mungkin nek Bu Kesi disakiti kan saya ndak terima. Hah? Gitu. Sing nyakiti Bu Kesi iki sapa? Lah, kula ngomong tanglet sejauh apa komunikasi jenengan kalian Mbak Elisa niku mawon Ora jauh, aku dekat kok ora jauh. Duk. Ayo. Duk. Kowe pengen ngerti sejauh apa Pak Cahyo dengan Mbak Elisa. Nggih. Engko tak sadapne WA-ne kowe menawa sih. Nek kaya pihak kepolisian. Wah, wong kene mantan intel kok. Ninggal katresnan ya nang ya. Nggih. Ayo, nggih tampa kangen suwi ora nembangake kuwi. Ayo, Langsung wae rong ramban. Ya, kaya ngono. Winong nawangse, coba diaturake para lenggah sugeng mirsani. Ya, mangga. Jaranan dangdut kreasi Iki cah iki ayu, suarane apik. Nggih. Ning tell me bocah iki. Kok Napa Pak? Orang rungokne omong aku to. Napa to Pak? Tanpa ngangge bawa langsung wae. Oh, alah. Maaf Pak. Duk Winong. Sadapane HP kuwi mau aja mbok waca saiki. Wong sadapane HP mbok waca saiki dadi bawa. Iya. Kok ndak kedengeran ya tadi ya? Maaf ya Pak. Umur kok ya. Iya. Ya wis ora apa-apa mung kadung Ndak apa-apa wis, ndak sido nek nu. Lho aja kadung metu ora sida piye ora. Isin au. Diterusne Pak nggih. Sik tak tekokne Bapak. Saiki sing lenggah wae sing menghakimi. Pripun dibawani mboten, Pak? Lho bawa kuwi lho, kowe diselamatkan. Nah, diselamatkan. Nggih, iya. Iya, iki pikirane ya iki padha karo Mbak Elisa. Kowe seprene randang entuk pacar no wae. Jangan gitulah, Pak. Kuwi lah bocah gur mangan. Ketae gedene ya kuwi ya gedhe mung awake tok ayo. Lho, kula iki gedhe atine nggih gedhe lho, Pak. Eleh. Paling sak lepek. Mas Cahyo. Apa? Kula mboten patun ngomong. Lah napa? Wong jenengan pun persis kok. Ya. Ya dibaceti nang ra apa-apa nang. Ayo ora apa. Ya. Sir kuwi aku menghindari bawa kuwi mergo mau wis dingi karo Mbak Elisa Asmarandana. Ning ora apa-apa. Cakepane kan beda. Beda. Enggak. Ngapunten Pak, mboten mireng wae. Heeh. Tujune kowe cara buah kok ya seger, pamane cara buah kowe pace, tak penging kowe. Untung kuwi mau ya awakmu anggur lho. Ora dadak diumbah ndang dilek wae. Ya. Terus to. Garenge ngawut, anggur mau jane umi lho, ayo. Ngawut mbane lho. Lho yo lek umi iki lek anggur lah wong isih sakmene cilike wong tenggo pinggir dalan dipangani kan nggih repot to, Mas. Mending nggih jamu wae lek wis sehat iki dolan anggur ngono. Iya. Ya nang ra apa-apa Cahyo. Ayo. Rineng gawe
nanu pinter agawe branto sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno ya menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono Busri sing tebih saking Surabaya kraya-raya tindak wonten Nglaladan Bringin Kauman Ponorogo. Kangen karo kanca-kanca Madangkara. Ya, karmane panjenengane urung diaturake wis pirang-pirang tarup. Kutut manggung ning nggon gara-gara wae. Ya, Ya, Nduk, winong nawangse. Ya. Jayapura Sugeng Laras.
bocah nggih. Tenan kok ya Kaya Jan. ngono cah Tulungagung polahe kaya ngono. Polahe kombo kula nyikrih teng mriko. Mata kula meh klilipen upat-upat. Pecut ta? Nggih, lek pucuke niku kan upat-upat jenenge. nggih. Meh mriki lho, Mas. Nggih. Mrucut mriki bablas ora iso omong. Kula nggih dhisih mawon teng mriko. Luar Nggih. biasa Mbak Wina. Nggih. Pokoke